Ngger anakku, sawangen kae dagelaning jagat sing lagi rebutan kadonyan lan pangkat. Rumangsane wis paling kuat nganti lali yen donya bakal kiamat. Ngger anakku, sawangen kae toh dagelaning jagat sing padha lali ngrumat wasiat gaman aji kanggo donya akhirat. Ngger anakku, sing kok sawang kae aja ditiru. Rungokno lan elinga maring pituturku kanggo ngeman lakon uripmu. Sugih kuwi dudu emas picis raja brana sing gampang sirna. Ananging sugih kuwi sing diaraning jembaring ati sing kaya segara isa nampa pastining Kang Maha Kuwasa. Ngger anakku, elinga to, dieling-eling, aja nganti imanmu nggoling. Ngger anakku, saiki cedhakno atimu maring Gusti kang murben dumadi. Mesti ing donya akhirat uripmu bakal mukti. Serat Kyai Lurah Semar Badranaya. Injih Duda Manang Unung inggih Bathara Ismaya.